asline. Iki kecil nyapa to ngono ki nek gak ngono iki nyapa? Lah KTP-mu tenan apa Jainul jenenge. Wong aku ki ayune kaya ngene kok Jainul. Lara atiku mbak kaya lara, atiku lara. Atiku ning kene. Lara. Atiku kene. Beda, Mas. Ya ya. Nek lanang asli ki atine ning kene. Ya. Iki blarat. Blarat. Mudun. Masa ati yo blarat. Iki sak rempelone kok, Mas. Ususe melu ora. Melu dawa. Wong ayu tresna Masuk. Lho. kinare Sik. Kowe iso tenan apa ora? Ora Isa. Hanting kempos iku malah. Banteng dhewe. maksudnya ngene lho Ngene lho, kowe iki pertamane gak gelem sih. Dadi mau dicekel. Oh ngono. Oh iya ganggu aja. Ceritane jual mahal mari ngono terus mari ngono bahasa iki kowe nggih aji-aji. Aji-aji. Aji-aji dikene mak. Blek kowe agek gelem. Nah, contohna sik to